netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangko? Netizen, sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok mbok entek. Ini lho kemauan iki saestu. Kemauan iki. Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu apa? Tapi no. Anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Engko warauno. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual mahal ngono. Sampeyan Madep Rono ya? Heeh, engko tak celuke Mas Ardi ya. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. Aku soalnya nek nek duit karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Kulek kena iring-iring. Walah. Ndak apa. Ora iso ndelok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Nggih. Langsung sampean kesana dulu tak panggil. Ya ora Kan sik permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak Pak Suhadi. Heeh, Pak Suhadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho sampean. Aku gayane ndelik ya. Celana to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Alhamdulillah. Tadi sore kan sudah mendem di belakang. Apa iki Ardi kok aja kayak telak. Oh, tak no. Ayo sempat musik. Ayo Mas. Ayo gaya apa? Monggo. Mas Ardi. Mas Ardi. Kene lho Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Kita sambut budaya bangsa. Kula nek ngertos Ngapa? cah nom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Saja kula ki kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Weh, kau kembari. Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Mas, Iki Mas Ardi. pengen milok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan apa ya? Wayang ki. Wayang tek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak nih kan salah tingkah kan. Oh tidak dua teman anu pojokan kaya belek. Belek. Ini lho. Belek loro moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampean malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ngene kok Biasanya kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok asok malu-malune wong cah galak kok. Untuk maju Mas, untuk maju. Aku takut. Dik Niken. Sing tegas Mas, sing Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng ngger. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene, ngono lho. Ya, Pra. serang cuk, kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemak ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ngene wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki Niken se. Nggih, contoh berat iki. Niken ndi blas. Dimen saya langsung lah nek wonge kok wis kono dhewe, urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sik, wong wedok kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sik. Terus. Sampean kok ngene. Berarti becahe ratu rene kuwi ning kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Iya, maju. Dadi responnya wong lanang ki piye? Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Oh iya. Sumuk to, Dik. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerati garese ngono ya. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik Niken. Selamat malam.
Maaf keringetmu. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, kok Kuntil malah anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. ya sing kemayu ngono lho. Tak lapke kringete ya. Ngono elere ngomong nyapa to. Kene aman. Kayak aku karo bojoku. Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. Bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok mbok rempelas. Ya mang. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane dhewe. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met nang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Omong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki. Izinkan. Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan aku. Pak, Ardi apa berkatisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Sebuah lagu untukmu. Dan Sebuah lagu. Sebuah lagu Untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh ngeranti kreativitas. Oh, wah penyanyi apa ngono lho? Mas Ardi. Sing romantis. Mas Parti. Arti jenenge kok Arti Parti, kok ya? Parti. Parti tanggoku bakul pentral kuwi. Mas Arti, Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia. aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama dengan hati? Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sudah saat ini sempurna merupakan loh, Mas, ya. ada salah satu yang ingin aku. Nyanyi. Kan yo koras ya lagi. Iya, kuwi ya padha nasib besok ben ya padha. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu di sing sabar ya di digladuk ya Di. Ya, calonnya itu paling. Ayo. Ayo nyanyi apa? Masa ora takon-takonanmu suwi ra ketemu lho. Tak wis cukup di WA saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. Pujaning sih mawon. Pujaning sih. Oh ya, ayo. Duh, dan Biasa. iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo ngene iki tipe kuwi sing kalem ngene iki. Sing kalem ngene iki. Heeh. Panjen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan. Alah. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Bu Dwi nikan kali Ardi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya.